Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, balik mana bro, di channel aku bro. Adik Nur Manfaat Sabar Prabowo. Yo, siram-siram dawet yo. Jadi guyu. Nah, jadi ceritane kedatangan lagi. Jadi ceritane iki arep interogasi Luki Bledung. Nggih kok CFD. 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 Apa artinya? Apa artinya? Wah, ini habis kulino dolan iki biyen apa artinya? Nek ngerti-ngerti wae, Dok, CFD. Ora ora basa Jawa iki. C apa? C. CFD adalah caruban Vanda beli apa aja? Apa tuh? Jangan ngomong segi dong. Apa? Karo kancane ke. Kancane. Itu kan sapa? Yo karo ibu. Rame yo, rame, rame. Rame. Terus gak tuku apa jajan gomeng enggak? Enggak. Oh, enggak ya. Kur mangan ana tok ae. Gitu terus. Terus apa nek? Ya, baru pertama kali yo. Heh. Iya, baru pertama kali. Setelah menikah baru pertama kali ya. Ngeri, terlalu yo sekali-kali yo dolan. Aku yo seneng ngono iki. Seneng, seneng. Senenge. Seneng. BTW kalonge yo anyar. Dolane kalonge. Ben apa, Dok? Ben apa, Dok? Ben apa? Yo ben ketok edo. Terus terus nggih sing kene gopo ke? Ben gopo? Yo jagani sok ben tapi awak iki yo berusaha lah. Ya. Jagani kepepet. Enek lorone, enek opone jenenge wong. Yo ndung wae aja sampe. Yo muga-muga. Nang ndi ke? Nang Carban apa nang ndi? Jayapura. Jaya Jayapura. Jaya urang iki. Sriwijaya. Iki mulai Car Free Carban Fandi langsung mampir sik iki. Jadi Luti ini kriteria bapak yang bertanggung jawab bro. Itu pekerjaan apapun dijalani, yang penting anak bojone iso mangan setiap hari. Kok segi topinya juga bisa dibacakan dengan lurus wi lho. Rapper, wi asline dia ini rapper. Mesti biasanya nek tuku ngerti ngerti artine apa? Apa ki? Dermor. Udah. Bagus, bagus. Oke langsung aja untuk uangnya untuk rezeki malik. Alhamdulillah. Bredok dikejar rezeki. Bredok digulung rezeki baru akhir-akhir ini. Gulung rezeki. Alhamdulillah. Ada dua donatur yang kayak. Alhamdulillah bro. Mas Opal satu. Mas Opal. Oh. Mas Opal. Bro. Terus Mas. Hamba Allah. Amin. Karena bojone tambah. Eh, bengi di tak kae 100 sampe nang ora? Dikekno ora? Aja mbok lili, aja mbok ngeti kok.
Kek napa ora? Sing mbok kek dompet. Satu ya. Wis kira tak anu ora. Nek kok tiba karo iki cacah iki. Aku sangu sangu. Wis sakmono ae kusi guru rokok tok ae. Kalau amanah itu gak tak kayak ini lek aku. Wis tak omongi ndek iki, Bro. Nek uang suami itu haknya istri, tapi kalau uangnya istri bukan haknya suami. Wong kayak nang bojomu kok nek ora rapi. Dulur njaluk sawu. Iya. Aku yo ngono nek aku dhewe yo ngono, Cuk. Iya ngono Pak Sete. Dodolan kae duit ning kotak yo kuwi. Jadi sing penting aku jatah rokok enak yo wis. Sing 100 lho bengi lho tak kene kowe lho. Aja karep nili to nek ngomong ki kok. Eh, Dok, dadi kok aku pengen ngonten karo Andi mbok wangi ora nyilih to samu. Oh sore. Iya. Teleponmu siap anu ya, kudu aku terus ya. Tosah soalnya tosah. Gak enek duite. Gak enek duite. Piye? Mas ya. Iya. Ikhlas tulus. Wes sini tok, nih besini tok karo Andi. Aku karo kanca. Kancaku apa enak kono sih. Aku pengin nyonten karo Andi nggae tosa. Iya. Ben ya ijini ya kowe. Ijini ya. Pemelah gak bolos. Aja kok ngawur e. Iki dhek mawar melu ora oleh kok. Otak aku arek melu ora. Gepuk wis selah kowe kok malah le wan. Gak item kulit e kena marase. Lah kowe kok dhek mau nyarane wae. Bun ya. Wah. Kowe nek gak amanah iki lho Caca siap selang. Tak selangi terus tapi gak tak konten. Tak selangi arep anu e. Wong lawa e kok. Pion kolte kowe. Kok tak done sik sampah. Yo to. Yo iki kok pokoke doa ya bar iki. Aku gur karo adik minta tolong tok. Aku di bensin tok ya. Assalamualaikum Ukti. Jam piro? Sore kok tak kabari. Bute tak kabari mau jek lomba sih Arwan. Ini ikut jam setengah papat. Iya. Sing penting kowe anu lho on time lho. Yo. HP-mu cuk pateni. Mekan terus kok. Mekan terus ya terus. Nek anu paketan kok. Mekan terus nek gak nang omah yo. Iki piye? Edup ya edup. Gepuk cengeling kok pokoke elingno ya aku. Engke di semayan opo ngono anu. Kaisa. Ngiyu ngono. Wewe swaya di anak lho. Ya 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 ngene lho, Pak. Aku gak iso. Ngene tok. Bleduk tenang. Lah, wis. Cipung-cipung. Kayak anak. Kayak ada Rafi Ahmad. Tapi larang cipung-cipung. Gitu. Gak apa-apa. Wah, oh nyaman wisan. Kok jeloke kok. Doain biar cepet nikah. Amin. Doain ya biar cepet nikah ya. Amin. Tuk iki tuk tuk ngono. Eh, iki. Tuk, ini mati tuk. Mati tuk. Tangan ini. Arang ini loh, Wan. Orang sabut. Iya, tak. Cocok jenis wajah ini. Pokoknya tenang, Cok. Cok, dosa. Bukoh dosa mau main konten tau, kalau Andi. Tapi, Cok, akhir-akhir ini di guyur rezeki ini. Senang, Wan. Iya, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Lah, nih. Aku udah diadani rezeki ini, nek teko yo gak kluwon-kluwon, nek ngalih yo ora pamit. Nah, kuwi lho. Penting bersyukur. Pas pamit ya wis sabar rong, ora enek-enek. Ini gaji kok sama, Dok? Gaji kok sama nggih? Itu gak ada. Dok, Dok, nengkleknya tuh. Dengi. Agak tenan. Dengi. Oh, ben anu saiki. Yo. Yo gak mesti terus dino pisan juga. Terus pisan. Oh, iya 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 iya. Jadi ini gampang ngopeni kita marai kuwi orang tahu. Nih, mamalan masa apa hari ini mamalan? Takjilan cicarubah. Oh, engko awan mbok masak lho apa? Nanti Mak siang dimasak sore, Mas. Jadi lu iki enggak makan siang. Kan pasti lu iki masak. Laki-laki yang vegetarian to, Dire? Eh, apa Mak memakan koyo daun-daunan, enggak pasti koyo kurban kok ya. Dongpring. Dongpring loh. Tapi Lucky sama Mamalan pernah makan pakai sumpit gak? Eh, wis tau mangan ge sumpit ora? Gak bisa. Gak bisa. Lucky iso to tangane wis dawa Lucky wit loh. Aku ya lho. Wis tangane dawa. Karo mangan iki dawa. Ben ya lho. Enak sendok atom ki lho. Tak gua sendok itu muruk aku. Ora iso gak barbar ya. Makan stick pernah, stick. Belum pernah. Sing diris dicucul dan kok gak tau. Alah, Bang, iki dipangan apa apa sini? Apa pangote kalau mau dipangan tuh bengkong tak ono iki. Daging. Kok stick lihat kan stick. Kayak mie apa daging. Itu daging tuh. Ada sayur-sayuran, kentang ngono iki. Anu. Buncis. Wetengku tawar gak ya iki. Jadi lu iki maksudnya nek mbok masakne iki
rewel enggak mesti apa lawuh apa ene? Apa ene? Kalau makanan. Apa ene? Apa ene? Nek rewel gepuk ono selang. Omong sasa, siap sasa. Ya, aku mau gepuk ane selang. Macam-macam ngomong cak dulu ya. Ya, tak gepuk ane selang. Khusus kok langsung. Dekat mambu dulu ya. Kok kira sih doyan anu kene bebek. Oke, ini bujok lagi naik daun sama ya. Naik daun. Saling. Ngeri. Nek masalah pertama duit. Jangan lupa nanti rambutnya dirapikan meh. Bapak-bapak iki sing rapi rambutnya. Oh, nek enek sing gundul 1 juta wani weh. Los. Eh? Wani, gak olah ya. Dirapikan gundul ketok rapi. Ben kedolanan anake iki. Dadi ketesi anake pok pok. Kuwi takokno wah nyapa rambut digondrongno. Ya nyapa. Tapi ben gak ketok gedhi. Ora, ora ngarep. Eh dicukur baru ki tipis sak. Tipis rapi. Engko kodok dilek ae buka. Tahu dia anu kodok iki. Piye? Kok ana kupingku sawiji. Lha nyapa sih? Mati lampu gak diterus deh. Lah kon Farok tok iki lho. Weh iya. Sisa iya aneh. Lah iku dirapekno. Tak bayari mangkat tok aku. Gendah kok. Tapi kuping iki kena nggo ngocok. Kena, Bro. Apa sekian kol te. Iki tak bersyukuri. Wah, lho ki. Ngombok kuwi artine semangat iki gedhe. Nah, betul. Karo nuke gedhe. Iya. Eh, ora guyu e. Ora guyu e. Iki sekok bisa. Kaos e ra ganti jengde iki. Heeh, kok ganti lho. Lho, wis cinta karo kaos ANP iki. Seneng lho. Tapi ganti kok e. Tapi yo ganti kok. Ya, sabu larang. Cocok-cocok. Kemana lho? Ah, tuh. Wis set. Yo pesenku kuwi. Lho, pesene piye? Wis, Pasik. Omah kuwi yo saling percaya wong iki, saling percayaan. Nek kowe jek kepercayaan yo coba iki. Julanan ojo belanja. Lah, ora. Yo iki entuk amanah saka iki ya dikekno. Pokoke kita iki pokoke pesen gawe Luki semarah-marahnya kamu jangan pernah main kasar kepada istrimu. Tuh, kita harus menjaga wanitamu dan mensyukuri sing penting gemati karo anak bojo. Wong wedok kuwi diciptakan dari tulang rusuk. Pokoke bentuk macam-macam udah ngomolan. Ratu. Wih, bener. Kepuane selang kok, ada caca. Aku ketar selang kok. Oke, masalahnya ngomong lah, kepuane selang. Terus tip untuk kita bertiga yang belum menikah, bendang cepet nikah. Iya, tuh. Ben wani, iya. Wani, iya. Marai gak wani ngomong kabeh. Wah. Jadi iya, perjalanan hidupku di sini ya. Iya. Aku rabi karo iki. Aku apa kerja? Heeh. Ora kerja, akhirnya Gusti Allah ya kayak gitu. Eh, biyen pertama kali ditembak karo Luki kan? Nggih, tapi tembak. Ya. Ye, kula. Jadi pura kata-kata ne. Terus tapi bentuk kan wani. Tak jawab ngene. Yo. Yo iki kalau ngempet ora. Kuwi gak ngono. Terpaksa ora. Piye, wae kok kata-kata ne. Wis suwi yo seneng. Wah. Iso ae. Iso ae kinjeng dom. Kita anak butuh. Tapi bener kowe, Dok, timbane wong terus sing dulu iki. Ora butuh ganteng. Ganteng ngomong. Ya, ini omong plus tanggung jawab. Ya, sing penting tanggung jawab. Oke. Berarti aku Iwan Riani rong siap tanggung jawab mungkin. Enggak ya. Ya, terus sing penting yakin lho ya. Ya, oke Luki. Kok rezeki enak dhewe. Enak Gusti Allah. Gak sare, kaya aku iki delokan rezeki ya enak. Alhamdulillah. Enak sing penting tetep berusaha, iya ta. Berusaha tetep. Kayak tangan kayak sikil ge opo? Ya. Kata-katanya Luki kata-katane wong ngoplo. Iya. Iya. Semua punya masa lalu. Masa lalu. Iki semuanya aku. Iki kabeh duwe masa lalu. Nek dibare aku tergantung kita mau berubah atau tidak. Karena semua itu ada masanya. Iya. Saiki sudah mikir. Gantian dengan 66 juta yang rasa. Gantian, saiki wis beda generasi. Saiki awake dhewe lho canono iki. Wis tau, wis tau. Wis tau, terus nora bohong. Kok bohongane? Nek kan kowe kemlintimu ngene to. Iya. Lah kowe iki lah. Coba pemimpinmu kaya apa tapi kowe dadi kaya aku. Iya. Rafi ya. Iki buktine bunda. Jote ke aku wae ya disayang karo bojone. Iya. Rayu dong, rayu. Rayu dong, kasih rayuan dong. Sekali aja biar seru. Piye? Karena rayuan iki piye kok? Wae biyen pertamane
Rai bojomu ke ayu menung ngopo piye biyen ke piye kok mareman mareman kok piye dirayu kok dikai pantun akhir ae iso ngrayu rayu mareman mareman opo enake aku gak tapi model bledek itu njuk poin njuk poin lho langsung gak gelem yo wes bener to apa yo aku piye to aku gak yo karo bojoku langsung gak tekoni kowe gelem dadi pacarku nah kok kae rayu gelem dadi gak gelem yo wes nah rayuan kok ngene beli keranda dalamnya yuyu piye to Bunda, I love you. Dang. Dang. Beli keranda dalamnya Yuyu. Beli keranda dalamnya Yuyu. Terus, piye nggih? Aku koyo Yuyu. I love you. Sayang nggih. Soalnya perempuan iki yo tipis-tipis baru dikai kata-kata romantis tuh. Tapi ngene, Man. Piye? Kowe nggawe kata-kata romantis, tapi payune yo dhisik aku jos teh. Yo kalah, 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 kalah. Yo kalah. Wis duk ampun ampun sendika dawuh se di wong telu iku dihormat hormat nang masalah iki la kowe rung karo ni sedhi anak lho tapi beduk wis loro alhamdulillah ora piye gong oleh arep duwe anak putrine cantik-cantik yo sok ra piye rung karo duwe anak masalah rung terbukti lah kowe kan terbukti loro. Tok tok tok. Ya ora rapi, Pak. Dadi bledok iki kriteria piye? Busi. Enggak kok gitu. Yo ketoro. Piye? Ditak dudoi. Ketoro ketoro. Ki gugu. Kae kilo wis ketoro wis kriteria. Wes kriteriane julak jaluk. Oh, julak jaluk. Ya ya, Bun. Iya. Iya lan. Kok Bun. Oh, Iwan bahaya Iwan. Iwan bahaya Iwan. Jaluk budi basa no anak. Oh, basa no anak ini inget ya. Ya pernah, jaluk-jaluk pernah mamalan. Jarang ya? Jarang. Nek malam. Nek malam. Dewa. Kode, kode. Luk, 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 luk. Nek begitu, baro. Baro pol. Ya. Oka, oka. Ya. Berarti aku tuh kene. Ya. Berarti iya. Ya. Senang mata aku. Lagi nutupi nyapa, ngurusane caca. Enggak pengen. Berarti ini ADE santai, santai. Kita santai ya, Pak. Santai. Ya enggak santai, asline mumet. Yo. Jadi santai terus. Yo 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 yo. Terima kasih. Menikmati dengan keadaan seperti ini, Pak, ngene terus. Tak. Intinya terima kasih pada para donatur sing-sing kaya ini. Matur suwun. Mungkin duduk dan kau lancar rezeki nih. Sehat selalu. Aku seneng nak ini kita dikon dikai amanah. Kaya nasopo. Aku seneng banget karena aku merasa aku kiu yuki manfaatnya. Jadi youtuber enak manfaatnya lah lur ketok. Bisa nyampe no amanah mana kok. Biar tetap ada. Plus minus tetap plus minus tapi alhamdulillah. Tapi selama ini juga lah kau coba bantu konco-konco. Iku bocah sing biyen buandel gawe ning mendem ngene adol beras adol apa nang wong tuwek alhamdulillah saiki semakin membaik doakan aku untuk menuju yang lebih baik teman-teman amin. Terima kasih sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.